Masyarakat muslimin dan muslimat jamaah Idul Fitri yang mulia, kejaba saking kathah-kathahan takbir, tahmid dan tahlil, kita ugi dipun perintahaken ngamalaken sunah-sunah lan ibadah wonten Idul Fitri. Ibadah menika boten namung ibadah mahdhah ingkang sampun dipun atur tata caranipun. Ibadah menika ugi kalebet ibadah ghairu mahdhah ingkang boten dipun atur tata caranipun kados sedekah bantu yang lintu ugi bebrayan kelawan ingkang ampun ingkang sae. Ibadah mahdhah menika sering dipun lakoni sesarengan kalian tradisi ingkang biasa dipun lampahi wonten ing masing-masing daerah. Tradisi ingkang sae ingkang sampun dipun lampahi wonten ing Idul Fitri menika kedah kita ukuri lan dipun warisaken dhateng lare-lare kang dados ciri kebudayaan ingkang luhur. Ulama menika al-mukhafadatu ala qadimi sholih wal ahdu fil jadidil asfar. Artosipun ngerawat perkawis lawas dari tradisi ingkang sae lan mundur perkawis tinggal ingin perkawis tinggal ingkang mulisan. Kata sangat tradisi liyana ingkang sae dipun lakoni wonten ing Indonesia. Tradisi atau kebiasaan saya menika kados tradisi silaturahmi utawi sowan sak sampunipun salat Id teng dhumateng tangga tetangga lan sanak-saudara. Menika kedah kita kuwi kerandan kathah manfaat lan maslahat itu. Kejaba dados wujud raos pindah wonten ing lebaran tradisi silaturahmi menika saged dipun dadosaken panggih dan kanggih ngapura lan mimpi dosa dhateng tiyang mulya. Lajeng napa arsanipun kita sami-sami ngapura pamrih tiyang mulya. Wonten ing griya sedaya yang kraos jembar dosanipun sinaosa tiyang ingkang atos atinipun. Pramila menika dados wekdal ingkang tepat kraos sedaya tiyang saged lulus lan ikhlas ngaku wadatan yang rindu dan yang rindu bukan ngaku wadatan kita. Kejoba niku ngaku wadatan yang rindu didatus perintahan pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan anggetahi utama. Wadatan hadis riwayat Imam At-Tabrani wadatan kitab Al-Nujian Nekabir dipun sebatakan man utia masyakara obat ulia masyobara wadolama masdar ukara wadulima wadolkara umma sakat faqalu ya Rasulullah ma'alamu qala ulika lahum alhamdu wadul muhtazun hingga kata sikun geraman pun sopa wangi diwei lan syukur diuji lan sabar agar ridhoti lan yunyapura didalimi lan ngawili pengapura lajeng menggo Rasulullah sahabat sami kabar ya Rasulullah wonten napa dhateng tiyang menika. Rasul jawab wong iku kang arep memperoleh keamanan saking siksa kubur lan akhirat iku memperoleh kubur. Hadis riwayat At-Tabrani. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah Idul Fitri rahimakumullah. Pramila monggo tradisi-tradisi sae silaturahmi menika kita kuwataken. Ampun ngantos zaman kabeh ini kan sakniki kathah alat komunikasi canggih dadosaken kita putus silaturahmi lan gampangaken sowan langsung teng tiyang rindu. Kejaba niku tradisi-tradisi saya lindunipun wonten ing griya ingkang beragam teng sekundaripun daerah kedah dipun rindu. Keragaman wonten ing donya menika sampun dipun serat dening Allah Subhanahu wa taala. Keragaman menika amrihipun dadosaken bibit permusuhan. Sakon sulipun dados wasilah kemaslahatan kangge sedoyo. Allah Subhanahu wa taala dawuh ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha 'alimun khabir.
ingkang artosipun kirawanipun Hei menungso temen aku Allah nyiptakaken sira lan lan wadon lan gawe bangsa-bangsa lan suku-suku kanggo kenal-kenal. Temen sing paling mulya antarané sira kabeh wonten ing sisi Allah iki menungso ingkang paling takwa. Temen satu dunia Allah iku paling ngerti lan teliti. Al-Qur'an surat Al-Hujurat ayat 11. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Ma'asyara muslimin, jama'idu fitri, rahimahumullah. Luweh-luweh silaturahmi, tentian sebah kita, ingkang dados simak kita wonten ing dunya. Alhamdulillah syukur, kangge ingkang tiyang sebahipun tasih sehat wal afiat. Menika dados kenikmatan ingkang dados seger dipun syukur. Kangge tiyang sepahipun ingkang sampun langsung dening Allah, kita saged kirim donga ziarah wonten ing makam wonten ing kuburan. Kita nyuwun dhateng Gusti Allah, mugi tiyang sepah kita tansah dipun paringi jembar kubur, dipun tampi amal-amalipun, lan dipun nyapu kota sedasanipun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Idza taqamu adaman qata'a amalu illa musalasin, sadaqatin jariyatin, au ilmin ma'ubi, au waladin sholihin umrah." Ingkang artosipun nalika ni wafat sapa wong utus kabeh amale kejaba wonten perkara sedekah jariyah ilmu ingkang manfaat kanggumani anak soleh hadis riwayat Muslim. Jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah, mugi kita saged nguri-nguri tradisi ziarah lan pinaringan keberkahan lan mugi-mugi ing dinten riyaya menika dosa kita sedaya dipun ngapura dening Allah Subhanahu wa taala lan kita saged kados terlahir malih kados bayi ingkang dipun anggadhahi dosa menapa. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ja'alna Allah wa iyyakum min al-'alimin wal 'alimin min al-fa'izin wal maqbulin wa naqalna wa iyyakum min sunnati ibadihi salihin. Amin. Qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa liwalidayna wa li sa'ir al-muslimin wal muslimat wa astaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله كثيرا واسعا. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله الذي كان لسائمين يوم عيد الفطر مغفورا عن الذنوب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي رحمته العظيم على المرسلين وأشهد أن سيدنا محمد عبد الله رسول سيد العجاب عجاب الوحوث. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد شفيع اليوم المعبود وعلى آله وأصحابه المعبود. الله أكبر أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمركم به عما نهى الله عنه وحذر، واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم، فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آله سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات كالأحياء منهم. اللهم ادفع عنا الأعداء والملائكة والملائكة.
Semua saja bisa bersama kita.